Bathara jagat pangestu para. Bota-bote aku nuruti pangimpenku. Nganti aku kedhangsang-dangsang uripku ning tengahing alas. Kamangka Dewi Arimbi kuwi putra ratu. Nanging bot-bote nggonku nuruti pangimpenku nalika semana. Arimbi ngipi yen to aku kuwi sisa sesandingan kelawan satriya kang gagah pideksa godhek wok simbar Jaya kuwi Raden Bratasena. Duh Raden Bratasena. Arimbi gandrung kayung yen marang Raden Bratasena. Ora bakal aku bali lamun to durung boyong Raden Bratasena. Raden Dewi Arimbi saguh suwita lahir batin marang jeneng sira Raden Bratasena. Wah, mandu bapakku. Babu ngundi aku pamit mati. Sapa kae ya? Kok ana menungsa gereng-gereng engko gek-gek wewe gombel apa gendruwo? Prong adikku ngarep kakangku njaluk mati. Wah, Lilanono. Dina iki aku ora iso mulyake sedulurku. Kowe lak dalah. Ora nduga mono. Mono diake para tak caketi sejatine sapa abane kang gereng-gereng. Mangune iki ana satriya kang kena diayane Jala Sutra. Ya, bakal tak luwari kowe. Rumangsa mesake aku kelawan jeneng sira ning tengahing alas. Lah kok kena wujuding pusaka Jala Sutra. Wah, sapa iki? Ana wong wadon. Aku tulungono. Aku tulungono. Iya. Tak tulungi Raden. Bakal tak wali penandhang musaka Jala Sutra iki, Raden. Wewe Raden. Aja wedi aku manungsa lumrah, Raden. Langening kalangan aklar pandamuncar tinon lir kakonang sun
soroting tanpa adang kasor lan pacaring purnaning gegono ing wah iki bangsane wewe apa demit apa menungso raine ora gondro menungso mrengingih kaya mangkono aja kaget aja wedi Raden aku ya menungso lumrah kaya jeneng sira kowe sapa lan aku matur nuwun wis ngluwari penandangku satemah aku iso uwal saka dayaning Jala Sutra aku Dewi Arimbi Raden kowe sapa lah kok ning tengah alas kono Jala Sutra tepungke wae aku Bratasena sapa Balenono Raden Balenono aku Bratasena ya jagat dewa Bathara Bratasena kowe sing tak goleki Raden wah ilani Raden bocah wadon ngoyak-oyak marang anakku. Kowe sapa wong ayu? Tepangaken kemawon, nggih. Kula pun Arimbi. Banjur ngoyak anakku Bratasena napa? Nyuwun pangapunten Ibu. Paduka menika sinten? Aku ibune Bratasena kang kok oyak. Waduh, calon mara sepuh kula. Nyuwun pangapunten Ibu. Sekawit kula ingkang kluwari Raden Bratasena nalika semanten kenging dayanipun Jala Sutra. Banjur kowe kuwi saka ngendi? Lan goleki apa? Nganti mlebu ana ing tengahing alas. Nyuwun pangapunten nggih Kanjeng Ibu. Nyuwun pangapunten saderengipun. Kula wingking saking negari Pringgondani. Kula ngupadi dhateng calon garwa kula amit. Nalika semanten kula menika ngimpi bilih kula menika suwita kaliyan salah satunggaling satriya ingkang dedeg pideksa. Nanipun pun Bratasena. Lajeng kula upadi ngantos dugi mriki kula kepanggih Raden Bratasena nanging piyambakipun menika mboten purun kaliyan kula Kanjeng Ibu. Yu jagat dewa Bathara Bratasena apa? Mbok ya Jakaya mangkono. Iki ana bocah wadon kepengin suwita marang jeneng sira lho nggih. Ora sudi. Pencecek lho ya. Mbok ya aja galak-galak nemen. Ah. Wewe. Bendruwo.
raine ra ngondro menungso jalur rabi Bratasena aku apa? Mbok yo aja sia-sia to, Nggir. Dewi Arimbi. Iya, yen tak sawang tresnamu karo Raden Bratasena ya anakku. Jebul lair tumusing batin nganti kok rewangi mlebu alas. Mung butuhe kepengin suwita marang anakku Bratasena. Najan kowe ala nanging nyatane suci lair batin tresnamu karo anakku. Najan rupamu ala nanging sejatine kowe kuwi ayu pindha widodari. Mandi sabdane Sang Kunthi. Bratasena Apa? rene ta sawetara to. Ora sudi. Mbok ya aja ngono. Najan to kowe kuwi ora seneng mbok ya sak ora-orane kuwi gawe leganing liyan, nggih. Aja nganti Arimbi kuwi kuciwa. Najan to kok tampik mbok ya Arimbi kareben weruh karo kowe najan to mung sak kedheping netra. Wah. Kowe kuwi anakku kudune mbangun miturut apa wis dadi dawuhe wong tuwa nggih Bratasena. Kanjeng Ibu. Piye nggih? Permadi menawi Kakang Mas Bratasena mboten kersa kula inggih purun. Wah, ben. Ora sesi. Mek gendruwo, ora ngingih kowe. Bratasena mbok ya aja ngono, aja wangkot. Kaku ya kaku ning ya aja kaya ngono. Wah. Rene apa ora? Yo. Wah. Ora seneng karo kowe. Salaman. Wis lunga. Wong satriya kok dosa karo wong wadon. Ben. Mangke nek sampean gelo pripun? Blas ora gula. Mbok ya noleh ora sudi. Noleh karo gendruwo apa? Mangke nek gelo. Ban ora buta. Nolea sawetara ya Werkudara. Najan to kok tampik mbok yuwa kanggo pengarem mareme Dewi Arimbi kareben weruh marang sliramu najan to sak kedheping netra. Yo. Jolo wae. Oh. Coba. Coba. Coba, Mbok. Ayo kenalan dhewe to. Wah. Wis apa? Kula Dewi Arimbi Raden. Wah. Wah. Ibu. Jebul Arimbi dadi ngene iki. Mau ora gelem saiki mepet-mepet. Oh gelem kok. Oh gelem teman.
Mbok disumpah gelem. Purakala wau mboten purun jenengan Raden. Aku saiki gelem. Piye Bratasena? Kok tampik temenan? Ora, aku mau guyon. Bu. Piye? Ora beno. Ora beno. Arep piye? Gelem mau temenan. Mbok disumpah gelem timbangane tibak jelamprong. Mending tak dhewe. Mau jare emoh. Mau mangguyon. Dipepet-pepet madri mau ora gelem. Wau durung mboten kersa kaliyan kula. Udah maune saiki ora. Dida gelem apa ora? Gelem lho. Simbok. Potong kuluwe. Wong swara iki kok pales. Dadak nembang Ben saking bungae. Pokoke aku ora beno. Iya. Ya bener rabi ora apa-apa. Arimbi wonten dawuh Kanjeng Ibu. Mbok menawa jagat pancen kudune nentokake jeneng sira kudune dadi jodhone anakku Bratasena. Nanging kareben anakku Bratasena babat alas supaya dadi negara kang reja. Matura kelawan sedulurmu. Yen to wis titiwancine aku kelawan anakku bakal tumuju ning pringgondani. Saperlu mboyong lan nglamar jeneng sira nggih Arimbi. Nuwun inggih Kanjeng Ibu. Kepareng nyuwun pamit Raden. Popo. Nyuwun pamit kula badhe matur kaliyan sederek kula. Yen to kula menika sagah dipun lamar Raden Bratasena. Yo. Yo Cahayu. Kutunggu dirimu di pelaminan. Sampai kapanpun aku tetap mencintaimu. Ngerti ora? Ayak le romantis. Wis pengku yen wayahe lan titiwancine aku bakal nglamar Dewi Arimbi. Kowe tetep dadi jodohku. Wis Nyuwun pamit Raden. Ayo Yayi Permati nutuk nelaku.
merahina semebang iwang haruna kadinetrane nganggo rapuh sabdaning kukiloring kanikara saketer kene dongane engkung ler wiwusing pini panca papatoke ayam wono Nyanyi Jim Dandun Wacana wah ora dawuhmu apa akan punta piye di anggonmu ndak utus ngreksa marang karaharjaning negara Ngamarta aja nganti negara Ngamarta kang asipat wujuding gaib kang awujud negara kang gedhe iki aja nganti kamanungsan Yayi yen to nganti negara kajiman iki nganti kamanungsan ateges dharmaku kelawan sedulurku kuwe kabeh wis rampung wah ya nalika semono ana salah sawijining satriya kang babat alas nganti ndadekake nesuku satemah satriya mau tak tamani wujud Jala Sutra banjur dheweke dadi lumpuh ya jagat ya Dewa Bathara apa pancen iki wis titiwancine perjanjen nalika samana besok yen to ana satriya kang cacah 5 babat alas ing kono negara Ngamarta kudune kamanungsan Yayi wah mbok menawa kaya mangkono kakangku Jim Yudhistira yen kaya mangkono Yayi Jim Suparata wonten dawuh Kaka Prabu
lan yayi Jimnakula lan Sadewa aja nganti ilang ing kaprayitnan aja nganti negara kajiman dadi kamanungsan lan iki tetepa panguwasa ana ing asta ningsun banjur karepmu piye ayo diprepeki kaya ngapa pawongan kang kumawaning ngrusak wewujudaning wana marta iki yayi yo aku manut wurahan tengerane ngajurit gong maguru gongso iki menungso murang tata kuwemawaning ngrusak wangunan ana ing wana marta kene kowe kuwi sapa mrepeki marang aku Jim Yudhistira mangertiya pawongan ya ing kene wewangunan iki sejatine negara kang gedhe aja nganti alas iki kok rusak awit saka pakartimu kabeh para jim kang manggon ning negara Ngamarta kene padha ora betah gayane panas kaprabawan awit lumebuning satriya ya kowe lan sedulurmu nganti sedulurmu lan para kawulamu nganti ora betah lan kepanasan aku njaluk pangapura awit niatku ora gawe rusak nanging aku kepengin golek kamukten lumantar babat wana marta mbok menawa ing mengkone kanggo mulyaning kabeh sedulurku lan ibuku Dewi Kunti Talibrata kok wurungke apa ora bakal tak wurungke janji durung entuk kamukten yen kaya mangkono Kisanak jenengmu kuwi sapa aku ya kuwi Anom Dwija Kangka yen kaya mangkono kudune karebut kanthi pecahing dodolan wutaing ludira aja kurang pangapura Kisanak saumur uripku aku urung nate sing diarani Pancakara apa maneh aduta sing balung wileting kulit marang sapa wae ing kene aku mung pasrah jiwa ragaku
yen to jeneng sira kepengin tadah kula mangsa marang aku ya wis aku pasrah jiwa ragaku patenana wae Jem Yudhistira. Waduh, Dwija Kangka menapa mbok menawa jeneng sira kuwi pancen satriya kang kuwawa ngregem panguwasa Praja Ngamarta kang ndak antu-antu ora ana liya ya mung sira nalika samana panjenengan ingsun entuk dawuh saka dewa ing mengko ana salah sawijining satriya trah kusuma remejing madu wijiling andana warih kang babat alas ing kono wis ditiwancine negara Ngamarta wayahe kamanungsan. Yen kaya mangkono aku titip negaraku negara Ngamarta jumenenga dadi nalindra ana ing negara Ngamarta ya mung aku titip asmaningsun jejuluka Prabu Yudhistira ya Prabu Puntadewa. Menawa iki ditiwancine katitik kakangku ya sedulurku tuwa manunggal sajiwa marang kakangmu wis payahe aku rampung kewajibanku ngreksa negara Ngamarta. Karepmu piye? Aku mung titip kasatriyanku Njodimati gawenen mukti. Aku mung titip ragaku lan sukmaku bisa manunggal lawan jeneng sira mbok menawa kanthi kok ruwat aku entuk kasuwargan saka Gusti. Yo manut. Ya aku kang aran Jem Suparata banjur karepmu aku mung nuruti kang dadi sesanggemanku gandeng sedulurku utawa wis padha nyanunggal sawiji kelawan sedulurmu lilanana aku kebakal manunggal lawan jeneng sira Permadi ya mung aku titip kasuwargan jati kelawan kuwi mbok menawa kanthi kok rumat bisa entuk kasuwargan langgeng lan aku titip kasatriyan Madukara gawenen mukti ngawibawa
dadiya satriya kang adhedhasar adil kelawan jujur permadi iya ngestokno dawuhmu. Kang dadi dawuhe sedulurku tuwa kabeh. Aku mung titip marang kasih satriyanku sawo jajar. Gawenen mukti ngawibawa Raden kanthi nggonmu mlungguhi kasatriyan sawo jajar kanthi gelar asmaku anggana lan agemen kanggo mukti ngawibawa ana ing negara Ngamarta ya Raden. Iya iya. Aku Jem Sadewa kasatriyan Bumirtamu tak pasrahke marang kowe Raden, nanging aku titip kasuwargan marang jeneng sira ya Raden. Sapa? Nyata laruta saking godhos kang guru kula yen pamutusa Sang Sri ana bocah wadon ha kok ayune uleng-ulengan kuwi sapa? Kakang Prabu Harimba apa kuwi pangling karo aku? Babar pisan aku ora ngawruhi. Awit rupamu ayu kaya mangkono. Kakang Prabu Harimba. Aku wadimu wadon aku Warimbi. Ha? Sapa? Aku Warimbi, Kakang. Lah kok iso kaya mangkono? Sawusnya aku ketemu karo apa kang tak idam-idamake nalika aku crita kelawan Kakang Prabu Harimba.
Aku kepengin goleki katresnanku ya kuwi Raden Bratasena. Banjur satemah aku disabda dening ibune Bratasena ya kuwi Ibu Dewi Kunti Tanibrata. Satemah aku babar dadi wanita lumrah kang kaya mangkene sawise aku diruwat. Yen kaya mangkono, aku iki adimu Arimbi kakang aku Arimbi. Wah, adikku dadi wong menungsa lumrah. Wah, Arimbi adikku di. Wah, ora nyono. Wah. Jebul kowe adikku Arimbi. Banjur kowe bali ana apa, Yayi? Kakang Raden Bratasena sedhela maneh bakal praptana kene. Karepe Kepengin nglamar aku, Kakang. Wah, Bratasena kuwi sapa? Bratasena kuwi panenggaing Pandhawa. Pandhawa. Iya. Mengko dhisik ora gampang satriya ngepek bojo kelawan keluargaku luwih-luwih adikku kuwi ora gampang. Kudune satriya kang peng-pengan, kudune satriya kang bisa njunjung asmaning negara Pringgondani. Kon nyedak kene, aku kepengin weruh Bratasena kuwi wonge sing kepiye. Aku tak kepengin weruh. Karepmu piye to, Kakang? Sajake kok ora pati seneng karo Bratasena. Ora ndene ngono. Sapa sing ngepek bojo adikku kudune iso ngalahke Prabu Arimba luwih dhisik. Udah, Kakang. Kakang Prabu Arimba ora ana dalan liyane kanthi sarana karukunan karben Raden Bratasena tetep dadi sisianku. Ora. Watake satriya kudune kaya mangkono. Yen to mboyong adikku kudune iso dadi satriya kang peng-pengan. Sapa sing bisa ngalahke Kakang Prabu Arimba? Kakang Prabu Arimba kuwi ratu kang sekti mandraguna. Aja ya Kakang, aku ngeman yen to calon bojoku sida mati. Minggira. Aku tak weruh Bratasena kuwi kaya ngapa wonge.